Paman. Paman kala Bendana. Oli, aku sing goleki karo kowe, Cun. Kena ngapa Paman goleki karo aku? Aku entuk jawing dewa. Jarene nek Titi Wanci iki kowe kudu bareng sowan ning kersane Gusti manjing swarga bareng karo aku. Apa pancen kaya ngono dawing dewa Paman? Iya. Aku kon gawa pusaka nyaut Kyai Kuntadruwasa supaya tak larapake karo kowe. Jarene dewa nek aku ora dadi lantaran patimu, kowe duwe utang karo aku, kowe ora iso mlebu swarga, Kulum. Apa sing arep nggo mateni aku? Sing arep nggo mateni Gatotkaca apa, Paman? Iki pusakane Narpati Basukarna wis tak gawa, Gen. Pusakane Narpati Basukarna. Iya. Jenenge apa? Jenenge Kyai Kuntadruwasa, Gen. Gatut. Mati tenan aku. Mati tenan aku, Paman. Wis gage. Aja nganti walang ati. Pusaka kuwi ora ngakno ning pusre Gatotkaca, Paman. Aku njaluk kapura ya, Li. Aku njaluk kapura ya, Tun. Aku ora duweni niat piye-piye. Ming syarate dewa pancen kudu aku sing dadi lantaran, Tun. Aja nyalahke aku ya, Ken. Ora. Aku ora apa-apa, Paman. Kaya ngapa? Kaya ngapa Kyai Kunto? Iki pusakane. Iki pusakane, Tun. Iki. Iya. Iki Kyai Kunto, Paman kala Bendana. Aku ora mentolo, Tun. Aja nyalahke aku ya, Gen. Aku ora mentolo, Gen. Gage, sarungna ning puserku. Sarungna ning puserku. Aku ora mentolo, Tun. Aku ora mentolo tenan, Tun. Aku njaluk kapura ya, Li. Aku njaluk kapura. Tak tarik tanganku ganti pusaka mlebu nang pucermu, Gatut. Paman. Yen aku mengko wis mati tenan. Aku titip peling, Paman. Kowe arep titip apa? Diaturke Kanjeng Rama. Diaturke sembah sungkemku. Lan aturna Kanjeng Ibu. Kae sing gembol aku. Kae sing upakara aku, Paman. Iya, Rek. Tak aturke kula. Saiki aku gendongen
Aku gendongen. Aku lila mati. Ning kudu sampya karo Narpati Basukarna. Aku gendongen paman. Iya iki Ger. Uncalno ning kretane Narpati Basukarna. Iya ayo tak keco Ger. Ayo ngapura ya kula. Oh bareng ilang wujuding Kyai Kunto ora ana tandha-tandha apa-apa tobat-tobat. Yen pancen kaya mengkono apa kelakon aku kelangan senjata Kunto? Ing daya kekuwatane ngedap-edapi. Ya, tak entenane wakyaning mangsa kala mbok menawa Gatotkaca mati ana ing antariksa. Katandha tumanceping Kyai Kunto Drwasa dadi jalaran sirnane senopati saka negara Ngamartaya. Marang Pak mati aku. Kleyang saking Dirgantara. Kuwandaning Sang Gatotkaca den uncalaken dening Sang Kalabendana. Jawahi kreta sakjarane remuk rempu dadi bubuk parandene Sang Narpati ngawangga saged oncat saking wahananing rata. Kocak wacarita nalika semanten. Wancine saya padhang Sang Hyang Arka tunggang gunung sisih wetan. Geger madaning Tegal Kurukasetra samya alok yen to Gatotkaca mati ana ing Bharatayuda. Gatotkaca gugur wonten ing Bharatayuda mulat para Pandhawa. Wah, Gatot. Kowe mati. Kowe wis tak weling aja metu saka kasatriyan. Wah, kening kowe wangkal. Gatot. Kowe aja mati cah bagus. Aku wae sing geram sing mudhar, Gatot. Nggih anakku.
anak wong gagah Gatotkaca tangi yaya li tangi yaya cah bagus kowe aja mati Gatotkaca. Wah Kresna kakangku iki piye Gatotkaca mati? Werkudara Janaka kridaning atitanku wawa mbedahku taning masti budi dayaning menungsa ora bisa ngungkuli garising kang kawasa. Werkudara Gatotkaca gugur madyaning pabaratan mbelani marang para Pandhawa. Minangka dadi conto lamun iki anak ingkang bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Gawe arum wangi mangambar asmaning wong tuwa ya si Gatotkaca kuwi. Nganti ikhlas marang pati uripe, nerjang marang mungsuh, mbelani marang wong tuane. Yen mbok tangisi malah ngrendheti lakune anakmu lanang.